tansah akan teni. Sopo sing diteni Mas Bondet? Mboten enten. Aduh. Wong loro iki wis mawa werna mawa rasa. Yen sampeyan kita ya tus riyok Ponorogo. Mula eling-eling bentuke kaya gandongan. Ana ya riyok, adeke apa nggih. Nek kula menika mijil saking Tayub Mas. Dadi najan to biyen yo bareng karang Katik sak kira tau payu. Ana yo. Nek ngene ya. Dunyane akeh ngene iki kaya Mas Jolodong iki besok nek wis wayahe tuwa iki nek ora dadi pelatih bareng dadi pelatih tinju. Tarung bebas. Alah ora apa-apa. Mosok sasi tarung bebas paling yang hukuman. Macan Asia. Kuping. Lho, mosok. Gledang. Gumun setahun jebleng serendeng dino iki reyokan wis jan tukang ngembel bareng ya bojone ajine aja anak. Kuwi agek mung sing durung sing ngendang lah. Giling-giling lah ya tukang gepuk besi ya ngono kuwi. Tapi ana sing jane lho. Mosok ana. Lho, ganti. Lho. Tule ganti. Lho, di mau. Tasih tok pas nggih, samangke kasumanggaken dewe-dewe samangka wonten sasana pagelaran kanca-kanca saking Paraga Langen Beksa Sekar Jatilan. Kuwi dene. Oke ya, kok ya sithik iting ya ditayukke ngono.
Jadi langen beksa Sekar Jatilan. Nah, cara Tulungagung langen beksa Setya Pradoga. Iki langen beksa Jayanegara. Ayo Ponorogo.